Iki requestane kakungku dino iki lur. Tahu neket digoreng sik ya lur. Bolak-balik ben ra gosong. Nah, nek wis garing ngene iki terus dientas lur. Ditus dhisik. Lanjut goreng sirah ayam bumbu laos. Iki wis tak kothok mau bengi. Bumbune laos, bawang putih, ketumbar, uyah. Goreng sik ya lur. Senengane kulit ayam dhisik untune rong telong kae tak gorengke. Ceker, saiki wis ora iso ngrokoti. Gorengke sirah ayam. Ora usah ngrokoti, saring mlongkopi kulite. Karo diwolak-walik ya lur ben ora gosong. Lah nek rupane wis coklat kaya ngene iki, terus dientas, ditus dhisik ya lur. Iki wis crispy dilase. Nah, iki wis atus, wis keset, engko karinoto ning piring. Nah, iki wis ditata siap nggo sarapan ya lur.